Nggih. Nggih, terus Mbah nuwun. Badhe dipun pinangkani. Pinangkanan. Ora nan lho. Lah ya Ni, ni. Heeh, wis tak baleni ni dipangkati debat ya lho. Lha Sik, ki Mbok ya Ayu. to. Piye? Tangane, tangane, tangane. Ora, wis kok awakmu iki lho kok masih sok uzon karo awak iki lho, karo ayah nggih. Heeh. Ya cikar bobrok dadi ati. Ngoten nggih. Salah setunggal mawon dadi ati mawon. Nggih, Terus nderek, pundi? nderek. Semangga nyun sewu Mbok De wonten piking bakar-bakar napa nggih? Ah, kok ngantek sepet banget ning mripat Mbok De. Ngantek kaya nyambik iki ngarep. Panipun. Terima kasih. Nggih. Monggo. Kalau Papat songo. Kalau wau kan dadi atine nggih sampun. Nggih. Cikare mawon nek ngoten. Nggih cikare kemawon. Nggih. Monggo, Nduk Ayu. Nggih. Monggo. Cikar bobroks. Sing penting jangan bobroks. Ya. Bu, niki pedute mbok ya disugokne. Genine. Oh ngantuk. Monggo mriki Bu lek ngantuk. Monggo, papat songo. Nggih, sinambi menika mratitisaken gendhingipun dateng saking kadang-kadang papat songo tasih berpikir dulu sementara nggih. Terus Mbah nuwun, menika dipun selingis tunggalipun para-para rumiyin, menika para-para ingkang resmi katur kunjuk dumateng panjenengan sedaya ingkang dereng nampi ulem nggih. Ugi pawartos undangan saking panjenenganipun Bapak Samuri, Ibu Sumarti nggih. Menika ingkang bidalem jajar semurut bendungan jajar sumurut bendungan Trenggalek. Dening menika badhe hamengkugati tanggalipun dumawah wonten ing tanggal 17 Juli. 17 Juli 2016 siang malam nggih. Badhe nimbali menika saking kadang-kadang Campursari Papat Songo. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Bapak Sumari, matur sembah nuwun Samuri. Mugi-mugi mengke dumugi hari hamba mboten mangke alangkan setunggal punapa. Amin. Allahumma amin. Nggih. Cikar bobrok monggo saya kadang-kadang Papat Songo Campursari sinambi mratitisaken gendhingipun menika saya kadang-kadang Papat Songo Campursari mbok pilih mengke dereng wonten timbang datak grudul mengke dipun gentosi mawon nggih boten dados punapa ingkang baken menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Seni Kotrah Grabangsa ingkang hamengkugati ingkang mundhut kala wau monggo